Wis iki yen nganu Jo. Bareng jatah akeh lek yen kekuatane tuku mek sithik ya teko diwet-wet iki supaya awak dhewe. Iya, alon-alon ah. Yo wis pokoke do kali supaya lek dalan iki engko dadi ketok apik ngono jabane. Iki kanu jatah patang ret ya kudune ya diakal supaya cukup sak ret Jo. Iya kudune ngono Adi. Nek ora ngono kok malah kapiran awake dhewe ora iso mangan enak. Ya iyalah awak dhewe iki wajing ya butuh duit to. Lah iya. Ngene aku jek anu Jo, jek kangen sedingin kae ya temenan suwe mok. Ya wis cocok nek kono ah. Lah iya pokoke diret-iret iki. Mandeng sik Kang, mandeng siang. Mandeng sik. Tak takoni Kang iki proyek kepiye iki proyek iki? Iki kepiye lah? Proyek iki kepiye iki? Rebukane. Stop ae kita rebukan isi proyek iki. Apa sih anu duit ganggu wong. Lho proyek iki kepiye tentang game kok melarang ngajeni aku kok ngomong pusat iki kepiye karepem. Iki kepiye lagi iki kepiye sik iki lho. Sik iki lho trojol iki jatahe patang kereta. Kode keme sak iki karepmu kepiye? Iki kayak jar bukan tak kepiye iki? Iki kepiye wong iki ya? Iki jatahku patang ret nek kayak sak kepiye iki? Iki serahkan di atur iki kepiye atur karepmu. Oh, iki rakane diatur kabeh iki malah iki penggawean orang ngajeni kok pusat iki. Lho sik. Lah kowe malah ngerusoki lah aku mbut gawe cara kepiye? Masuk tanggung jawab aku padha wae. Tanggung jawab apa sebagai apa kowe ndok kene? Kerja nek iso berusoi cara Aku kepiye? musuh kowe ndi wewenang. Lho menang apa? Iki nek kaya sing jaga rum ndek ngene. Ora, salah wong. Wajah iya. Salah. Sing Iki bukan sing jaga rum kae lho. rum. Tukang ngadol gemblong. Senawan-awan Gemblong bukan iki ora. Sik. Lah kowe sebagai apa kok ngeker-ngeker gawean. Kowe ro tara iki aku. Lah wong gembat takbir ngene kok juri. Waduh, salah kok kate ah. Kalau wong pusat apa ta? Loh, Kowe terserah awakmu, terserah. Iki golek cemperan kowe iki. Kowe rungok kene tra. Iki ora garap sak mesti kesuk aku ora ngurus. Saberes kabeh ngene kowe. Ajar kowe. Iki kepiye aja teh ID card kok malah kliru lek. Gemah takbir keliling tak gowo iki lho. Wis ora apa-apa. Kesuk go nanggo ta wong motor resik ukuran kowe nek ora rut-rutan ambek aku. Bocah kok ya apa wong iki?